Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ger anak-anak kula ingkang kula tresnani, kelas 6 Salman, kelas 6 Abu, kelas 6 Muaz, lan kelas 6 Said. Alhamdulillah wa syukurillah, kita sakit kepanggih malih kalian Pak Yanto wonten ing pasinaon kebudayaan Jawa. Nggih, wonten kalau dengan menika Pak Yanto badhe nyaosi materi babagan beksan utawi tari tradisional. Kang napa pun wastani beksan tradisional? Amargi beksan menika utawa tarian menika kagungan atau gadah utawi gadah paugeran saking tradisi. Nggih, tradisinipun saking kraton Ngayogyakarta lan tradisi saking kraton Surakarta. Monggo sugeng hamirsani. Kagem pemanasan supados badan kita lentur, monggo pemanasan menika dipun tirakaken nggih. Monggo setunggal kalih tiga sekawan gangsal 6 7 8, setunggal kalih tiga sekawan gangsal 6 7 8 bagian suku, setunggal kali tiga sekawan gangsal 6 7 8, setunggal kali tiga sekawan gangsal 6 7 8 bagian jonggo kalian sirah, setunggal kali tiga sekawan gangsal 6 7 8, setunggal kali tiga sekawan gangsal 6 7 8, setunggal kali tiga sekawan gangsal 6 7 8. Nah, gerakan pemanasan menika sakit dipun wangsul-wangsul kaping tiga menapa kaping sekawan. Nggih, sakitipun wangsul piyambak, monggo sugeng hangayahi tugas. Nah, sakmenika kita badhe mlebet wonten materi baku tari tradisional. Nggih, ingkang baken menika ingkang baku inggih babagan gerakan asta utawa driji. Nggih, wonten kalau dengan niko Pak Yanto badhe nyaosi 6 utawi nggih 6 model gerakan saking driji. Nomor setunggal dipun periksani, kalian dipun wastani menika naminipun nyiring. Saking ajeng atus mekaten, saking siring atus mekaten. Nggih, dipun periksani naminipun nyiring. Ingat ngomong kali, nam ini pun bentuk ipun atau semangatan, nam ini pun ngerayung. Jadi kalau istilah saking Surakarta ngerayung, menawi istilah saking Ngayogyakarta ngeruji. Sami gerani pun, ye ngerayung. Dipun periksani ngerayung. Kula wangsuli nomor setunggal ngiring, nomor kali ngerayung, lajeng nomor tiga ngepel. Bentukipun watah ngepel kados mekaten menika. Ngepelipun tari beksan kados mekaten. Nggih, nomor 3 lajeng nomor sekawan sasampunipun ngepel wonten bentuk driji nyempurik. Kados bentukipun saking menika nggihipun pendhet. Nggih. Jempol kalian driji panunggul dipun tepungaken. Nah, ngeten niko. Dadosipun nyempurik. Diperiksani saking ngajeng, pun periksani saking samping, kados mekaten. Nggih, kula wangsuli malih. Nomor setunggal nyiring, nomor kali ngerayu, nomor tiga ngepel, nomor sekawan nyempurit. Nggih, kula tambah malih. Nomor gangsal menika gampil. Nah, nika pun mastani boyo mangap.
nggih kados kados tutup boyo nggih menika nggih boyo mangap menika ingkang kok gangsal ajeng ingkang pungkasan bentuk sembah utawi nyembah sembahan ngaten menika sikapipun drijinipun dados tunggal nggih nggih kula wangsuli sepisan malih nomor setunggal kali tiga sekawan gangsal enam nggih sampun cetha. Nah, biar anak-anakku singkat tersenani wujud ke enam bentuk driji ki mau ayo podo diobahke nggih akan hitungan siji tekan wol coba diperiksani mengko diobahke bareng-bareng ingkang nomor setunggal ngiring nggih siji loro telu papat limo enam pitu wolu sing kaping pindho ngerayung nggih diobahke siji loro telu papat limo enam pitu wolu sing kaping telu ngepet siji loro telu papat limo enam pitu gerakan kaping papat utawi bentuk driji kaping papat ya kuwi nyempurin nggih diobahke siji loro telu papat limo enam pitu wolu. Nah bentuk driji kaping limo ya kuwi boyo mangap nggih gerakane cukup kaya mangkene wae siji loro telu papat limo enam pitu wolu. Nah ingkang pungkasan yoki bentuk sembahan bentuk driji sembahan gerakannya cukup gampang baik ya coba diperiksani setunggal kali tiga sekawan gangsal enam pintu walu. Nah mekaten nggih gerakan driji setunggal ngantos enam nggih monggo dipraktekaken wonten dalem banjur menawi sampun rampung dikintun utawi dikirim wonten classroom mekaten nggih sugeng hanggayai tugas. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.